الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه ومدنا ببركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم شرع آية فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقال مقال يولي ngendikan sapa annabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kullukum utawi saben-saben sira kabeh iku asna muji sapa kullukum ala rabbihi ing atase pangerane kullukum. Ya. Faqala Ibrahim 13 mandat. Faqala Ibrahimu ya. Faqala mangkonuli ngendikan sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam bihadza kelawan iki dadi imam. Faddalakum Muhammadun. Faddalakum ngungkuli ing sira kabeh sapa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad. Wa khadzalan natrapi annabiya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam apa minal atosi wahing asyaddama kelawan banget-bangete barang akhadahu kang natrapi apa ma ing kanjeng nabi faja'ahu mongko nuli temeka ing kanjeng nabi sapa jibrilu malaikat jibril bi inain kelawan gawa wadah. Nabi Ibrahim ki ngendikan kanjeng nabi panjenengan iku dipun mulyakaken. Kanjeng nabi abot kados ngono-ngono dadi imam ngono kuwi kaya-kaya abot. Sampai kanjeng nabi kuwi wahing, banget wahinge. Kasarane cara wong saiki ngono ki kaya stres. Buat mergo tugas dadi imam. Diimami para nabi
Terus malaikat Jibril teko nggawa wadah min khamrin saking khamer. Arak sajeng. Wa inain lan wadah min labanin saking susu. Terus fakhtara mongko nuli milih sapa Kanjeng Nabi al-labana ing susu. Sing dipilih iki ora malah banyu arak. Faqala lahu Jibrilu faqala mangko nuli ngendikan lahu maring Kanjeng Nabi sapa Jibrilu malaikat Jibril ikhtartal fitrata. Ikhtarta milih panjenengan al-fitrota ing pakertine agama Islam. Susu iki digambarne kaya fitrah kesucian. Walau syaripta lamun gam ngunjuk panjenengan al-khamra ing khamer ing arak lahuat mongko yakti kesesar yakti kesasar sapa ummatuka umat panjenengan walam yattabi lan ora manut ing panjenengan minhum saking umat sapa illal qalilu angin kang sekedhik kok panjenengan kala wau ki mendhet khamer terus panjenengan unjuk pengikuti panjenengan mangke sekedhik untung sing dipilih ki susu. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat apa annal aniyata sak temene wadah kanat ana apa aniyah iku salasatan telu wasalisu tawi kang nomor telu fihi ing dalem salasah apa maun banyu. Ada satu riwayat yang mengatakan jadi wadahnya itu tidak hanya dua khamer dan susu tapi juga ada air. Wa anna Jibril sak temene malaikat Jibril iku kala ngendika sapa malaikat Jibril lahu maring Kanjeng Nabi lau syaribtal ma'a lamun ta ngunjuk panjenengan al-ma'a ing banyu la gharikat maka yekti kerem sapa ummatuka umat panjenengan tenggelam tenggelam dalam kehanyutan dunia. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat apa anna ahadal aniyati salah sijine wadah as-salasati kang telu allati uridat kang den ketokake apa salasah alaihi ngantasi Kanjeng Nabi iku kana ana fiha ing dalam aniyah wadah apa asalun madu. Ada satu pendapat yang wadah ketiga itu bukan air tapi madu. Badal al-ma'i halih dadi gantine air banyu. Badal al-ma'i halih dadi gantine banyu. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi iku ra'a. Iku ra'a mirsani sapa Kanjeng Nabi an yasari sokhrati saking arah kiwane watu kang gedhe.
Al-Hawra ing bidodari al-Hawral Aina ing bidodari kang blolok-blolok mripate. Al-Hawral Aina ing bidodari kang blolok-blolok mripate. Wassalamu mangko uluk salam sapa Kanjeng Nabi alaihinna ing atase widodari para dadene mangko nulin jawab sapa widodari alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasa'alahunna lantakon sopo Kanjeng Nabi ing widodari fa'ajabnahu mongkon jawab sopo widodari ing Kanjeng Nabi bima kelawan jawaban takiru kang dadi anteng bi kelawan ma opo al-ainu mripat jawabannya menyejukkan. Tuma ata mangkonuli tumeka sapa Kanjeng Nabi bil miraji kelawan prabot munggah urap maksude allazi ta'ruju kang munggah alaihi ing atase mirat apa arwahu Nabi Adam arwahe Nabi Adam walam taro lan ora ningali sapa mongko ora bisa ningali sapa al-khalaiku pira-pira makhluk alam taro mongko ora ningali ora bisa ningali sapa al-khalaiku pira-pira makhluk ahsana kang luwih bagus minhu timbang mi'raj lahu kedue mi'raj apa mirqatun pira-pira untu atau terundak terundakan atau untu jadi apa ya tangga min fiddotin sangking perak wamirqatun lan telundak min zahabin saking mas jadi semacam apa ya alat untuk naik tapi itu diambil dari surga Firdaus yang tertinggi jadi tangganya pisau perak dan emas. Jadi ketika Nabi mau menghadap kepada Allah, kuwi sing ditompaki kuwi ora buroke. Wa wa utai mi'raj. Iku min jannatil firdaus, saking swarga Firdaus. Mundhotun tur den hiasi biluk-luki kelawan inten an yaminihi saking tengene
mundadun dan turden hiasi bilu'lu'i kelawan intan. An yaminihi saking arah tengene mi'rat sapa malaikatun para malaikat. Jadi dikawal sebelah kanannya itu ada para malaikat. Ini padahal menungso. Jadi menungso iki nek mulya iso ngunduli malaikat. Termasuk Nabi Muhammad iki menungso. Malaikat Jibril ya raja ni malaikat. Ratu ni malaikat istri, pimpinan ni malaikat yang panggah tunduk. Wa an yasari hilan saking kiwane mi'rat sapa malaikatun malaikat. Pasau ida mongko munggah sapa huasa Kanjeng Nabi. Wa Jibrilulan malaikat Jibril hatta intahaya. Sehingga tumeka sapa Nabi lan malaikat Jibril ila babin saking lawang min abwabid dunya samai saking pira-pira lawang langit. Yuqalu lahu den sebutake lahu maring bab apa babul hafazati pintu atau lawang kedua malaikat hafazoh, malaikat sing tugasin jogo. Walailan ing atase bab sapa malakun malaikat yukadu lahu den sebutake lahu maring malak sapa Ismail. Nabi Ismail. Wawaw ta Ismail iku sahibu. Maksudnya Ismail itu Nabi ini maksudnya. Kok sahibu sama idunya? Ya Ismail kang jogo langit dunya yaskunu kang manggon sapa Ismail al hawa ing awang-awang lam yasud ora munggah sapa Ismail ila samai maring langit. Jadi antara langit dan dunia bumi. Imagone malaikat malaikat Ismail ini. Kau Nabi Ismail lah kau Nabi. Kau ada disebutnya Nabi. Nabi Ismail. Fakotu babar pisan. Jadi rasa munggah yang dhuwur. Alam yahbit lan ora bisa turun sapa Ismail ilal ardi maring bumi. Ora iso medhu nang bumi. Qatu babar sisan ila yauma mata angin. Ing dalem wektune sedo sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi malaikat sing jaga langit dunya. Kuwi ora iso munggah yang langit, ora iso medhun yang bumi, kejaba pas waktu sidane Kanjeng Nabi iso medhun yang bumi. Babaina ya dailan ing dalem antaraning ngarepe Ismail. Sapa sabuna alfi malakin 70,000 malaikat ma'akulli malakin
sartane saben-saben malaikat siji saka 70.000 sapa jundun bolo minal malaikati saking para malaikat sabuna alfi malakin rupane 70.000 malaikat. Jadi malaikat sejumlah kira-kira penduduk bumi ini ya pada orang malaikat cuma nalami itu. Malaikat siji lho didampingi 70.000 malaikat. Jumlahnya 70.000 malaikat, setiap malaikat siji didampingi 70.000 malaikat. Wi pendampingi malaikat sing jaga langit donya sakmono kae iki. Wastafaha mangko nuli amrih buka sapa Jibril, malaikat Jibril babas samai ing pintune langit. Kila man hadza? Kila den ucape man iku sapa hadza utawi iki-iki wong? Maksudnya Kanjeng Nabi sing ditekoki. Kala mangko nuli jawab sapa Jibril, malaikat Jibril. Kila den ucapake wa man ma'aka? Paman lan iku sapa maka sartani sirah. Kolan jawab Jibril, Muhammadku ya iku Nabi Muhammad. Sapa we kare sapa malaikat Jibril ya Muhammad. Kila den ucapake awakat urusila ilaihi. Awakat urusila anata den utus sapa Muhammad ilaihi maring langit. Wa fi riwayatan lan ing dalem siji riwayat ku Isa den utus ilaihi maring munggah langit. Kala mangkonuli jawab sapa Jibril, na'am nggih. Iya, kila dan ucapake marhaban bihi wa ahlan hayyahullahu min akhin amin khalifatin. Kila dan ucapake marhaban bihi marhaban nemu kajembaran bihi kelawan tetemu Kanjeng Nabi wa ahlan lan nemu ahli atau keluarga hayyahu wus mulyaake ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah min akhin bayane saking dulur lanang wa min khalifatin lan saking khalifah Khalifatullah fil ard. Panikmal aku mongko utawi sak bagus-baguse dulur lanang atau nabi yo dulur lanang yo iku Nabi Muhammad. Panikmal khalifatulan sak bagus-baguse khalifah yo iku Nabi Muhammad. Ngono nek manani sak bagus-bagus ya khalifah ya iku Nabi Muhammad. Manikmal maji ulan sak bagus-bagus ya wong kang teko ja'a kang rawuh sapa Nabi Muhammad. Fa fataha mangkonuli buka sapa Ismail lahu maring Jibril lan Muhammad buka pintune langit. Falamma khalaso nalikani inrus sapa nabi lan sapa Kanjeng Nabi lan malaikat Jibril faizan temuli utawi khalaso fihaing dalam langit sapa Adamu alaihi salam Nabi Adam alaihi salam. Gatami yang gini langit dunia manggun.
Wa huwa utawi Adam iku abul basari, bapake menungso. Kahayatuhu kaya tingkai Adam. Yauma khalaqahullah ing dalem dinane dadosake ing Adam sapa Allah taala Gusti Allah taala. Persis rupane padha persis ketikane Allah menjadikan Adam dulu. Jadi rupanya gak berubah. Nabi Adam terus zamannya kan Nabi Mi'raj ya persis je enek persis. Ala surati ngatasi rupane Nabi Adam tu'radu den weruhake alaihi ngatasi Kanjeng Nabi sapa arwahul anbiya pira-pira roe para nabi wa dzurriyyati lan dzurriyyai Nabi Adam al mukminina kang iman-iman kabeh kaya kulo mongkon uli ngendikan sapa malaikat Jibril ruhun thayyibatun ruh thayyibatun kang suci wa nafsun lan ati thayyibatun kang suci ij'aluha fi 'illiyyin ij'aluha satesake sira kabeh ing nafsun thayyibah wi lan ruhun thayyibah fi 'illiyyin ing dalem swarga kang luhur kabeh tumaturadu mangkon uli den pentokake alaihi ngatasi Kanjeng Nabi apa arwah dzurriyyatihi pira-pira roe turunane Adam al-kufari kang kafir-kafir tani. Faya kulu mongkon uli ngendikan sapa Jibril aruhun khabisatun ruh kang jemberi utawa kang ala wa nafsun khabisatun lan jiwa to ya kang ala ij'aluha datikne sira kabeh ing ruh khabisah karo nafsu khabisah fi sijine ing dalam neraka sijin waro alan ningali sapa Kanjeng Nabi an yamini saking arah tengene Kanjeng Nabi apa aswidatun piro ing piro-piro kumpulan ada jadi gerombolan yang berwarna hitam wa aswidatan ing piro-piro kumpulan wababan lan lawang yahruju kang metu minhu saking lawang baban apa rihun thayyibatun ambu kang atau gondo kang enak wan simali hilan saking arah kiwani Kanjeng Nabi apa aswidatun piro-piro gumbulan kang ireng aswidatan ing piro-piro gumbulan kang ireng wababan lan lawang yakhruju minhu kang metu minhu saking lawang aparihun gondo opi satun kang jemberi muntinatun kang basin-basin faidha nadhoro nalikane ningali sapa Adam kibala yaminihi ing arah tengene Adam
apa doh dohakun dohkun guguyu guyu wong kang guyu guyu pastab syaru mongko bebungah sapa Adam fa idza nadzara analikane ningali sapa Adam kibala simalihi ing arah tengele kiwane Adam sapa keliru keliru fa idza nadzara analikane ningali sapa Adam kibala yaminihi ing arah tengene Adam dhika mongkong guyu sapa Nabi Adam kuduria iki padha mlebu swarga ngingeti arah ngene tapi nek arah kiwane sing ngingeti neraka anak turune padha mlebu neraka susah terus Nabi Adam kibala simalihi ing arah kiwane Adam hazina mongko susah sapa Adam susah wa bakalan nangis sapa Adam fa sallama alaihi nabiyyu mongko uluk salam alaihi ing atase Adam sapa nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Paradam mengkonulin jawab sapa Adam alaihi ngatasi kanjeng Nabi assalama ing uluk salam sumakola mengkonulin ngendikan sapa Adam marhaban bil akhi bil ibni saleh marhaban bejo kemayangan bil ibni saleh tetemu kelawan anak lanang kang saleh pan nabi saleh lan nabi kang saleh pakola mengkonuli ngentikan sapaan nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam man hadza ya jibril man iku sapa hadza utawi iki wong ya jibrilu malaikat jibril kala mengkonuli jawab sapa malaikat jibril hadza abuka Adam hadza utaiki iki wong kang hadir iku abuka bapak sira Adam arupane Nabi Adam niki Nabi Adam kanjeng Nabi Muhammad wa hadhil aswidatu utawi ikilah gumbulan-gumbulan kang ireng iku nasmu banihi ruwe piro-piro putra wayahe Nabi Adam di ruh roh di gambar ini kumpulan kumpulan ireng-ireng ruh fahlul yamini mongkau tawi ahli kang tengen minhum sangking minhum sangking aswidah sapa ahlul jannati ahli swarga wasyawa ahli ahli kiwa minhum sangking kuwi kumpulan iku ahlun nari ahli neraka fa idza nadzara nalikani mirsani sapa Adam kibala yaminihi ing arah tengene Adam tohika mongkong guyu sapa Nabi Adam wastabsyara lan bungah sapa Adam fa idza nadzara lan kale ningali sapa Adam kibala simalihi ing arah kiwane Adam baka mongko nangis sapa Adam mahazinalan susah sapa Adam
Fahadhal babu tawi kilah pintu alladzi an yaminihi kang ana arah tengene Adam apa babul jannati pintu swarga. Iza nadzara nalikane mirsani sapa Adam man ing wong yadkhuluhu kang mlebu sapa man ing pintu swarga. Min dzurriyyati saking dzurriyyati Adam dohika mongko guyu sapa Adam astabsyara lan bungah sapa Nabi Adam. Fal babu tawi lawang an shimalihi saking arah kiwane Adam babu jahannam iku pintu neraka jahannam. Idza nadzara nalikane ningali sapa Adam man ing wong yadkhuluhu kang manjing sapa man ing pintu kiwa atau pintune jahannam min dzurriyyati saking anak turune Adam baga mongko nangis sapa Nabi Adam wa hazina lan susah sapa Nabi Adam. Wahazina lan susah sapa Nabi Adam. Tumamado mongko nuliwat sapa Kanjeng Nabi hani'atan ing dalem mangsa kang sedelok hani'atan ing dalem mangsa kang sedelok sekejap gitu fawajada mangka nuli nemu sapa Kanjeng Nabi akilir riba ing pira-pira wong mangkang mangan riba. Wa amwalal yatama lan piro-piro bandane wong yatim wa zunat lan piro-piro wong kang zino wa ghairahum lan liyane kabeh ala halatin syani'atin ing atase tingkah kang Allah yan juma taqaddamah yanjukan dadi oh iya ora anju ya binahwi ma kelawan kira-kirane barang takut dama kan wis dingin apa ma wa asna lan luweh apa-apa luweh ala apa ma summa saida mangkono limunggah sapa Kanjeng Nabi la sama isaniati maring langit kang nomor loro pastaftaha mangko amri buka sapa Jibril malaikat Jibril. Pakila dan ucapake man hadha man iku sopo hadha uta iki wong kolang diko sopo Jibril malika Jibril. Kila dan ucapake waman maka kola waman lan sopo maka sartani panjenengan kola maka nulin jauh sopo Jibril Muhammad. Niki Muhammad. Kila dan ucapake apa ini awqat ursila utawa den teman-teman den utus sapa Muhammad ilaihi maring langit kang nomor loro. Kanjeng Nabi Muhammad napa kok diutus teng langit nomor loro to? Kala mengko nuli jawab sapa Jibril nggih ya diutus munggah yang langit nomor loro.
Kila dan ucapake marhaban bejo temenanan bi tetemu kelawan Kanjeng Nabi Muhammad wa ahlan lan dadi ahli hayyahullah mulyaake ing Muhammad sapa Allah Gusti Allah min akhin saking dulur lanang amin khalifatin lan saking khalifah fani'mal akhu sak bagus-baguse dulur lanang fani'mal khalifatu sak bagus-baguse khalifah wa ni'mal maji'u sak bagus-baguse wong kang tumeka ja'atu merawuh sapa Muhammad fafutiha mongkon den buka lahuma maring Jibril lan Muhammad falamma khalasa nalikane terus sapa Jibril lan Muhammad idh huwa temuli utawi nabi iku bi ibnil kholati tetemu kelawan putrone Bi'abi idh huwa bi ibnail kholati tetemu kelawan putra loro ne pamane Isa Nabi Isa bin Maryam rupane Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria lan Yahya bin Zakaria jadi ketemu karo Nabi Isa lan Nabi Yahya bin Zakaria Sabihun iku nyerupani sapa ahaduma salah sijine Nabi Isa karo Nabi Yahya bisohibihi kelawan dulure ahad bisia bihima kelawan lambini ahad masyarihima lan rambuni rambuti ahad wa ma'ahuma nafrun jadi nyanggone langit loro iki ketemu Nabi Isa karo Nabi Yahya Yahya bin Zakaria. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli 'ala Muhammadin.